Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kadhumdreman karhayen tuwin karaharjan sedekiripun Gusti ing murbing dumadriye Gusti inging Maha Kawasa. Mugi tansah kajiwu kasarira tumanduk sanggung para tamu sirdahan kakung mima putri kalilanono. Hang luberna dumateng jasad pripati kula nyuwun nuwun kawlanipun. Mugi ngantur sanggung para pepundin para pinisepuh muraji sepengke hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman. Inggih sampun poning pamawas lebdaing pituduhan jasad pinundi tuwin kinabektin minggahipun saking para pangemban pangembaning pemerintahan. Kinarya pandam panduming para kawula dasing kadurat kalingga murudaning akrama kang pantes tinulat miwati lulode. Lumebir sanggung para tamu kagung mewah putra sedubing pakurmatan lamun to pantes sidutarsono minggah somaligi. Bapa Suratno sekalian garwa niki kadang pisan Sutrisno sosak pangrombyung ingin tansah winengking karhayun winengking suka basuki lumebir kadang-kadang mudo taruno. Kang jejer minung agul agling yudho menenegari kang lotris nani amit pasangan iman tabi mugi tina bene sekudadaning Gusti tina bene mentulak sarik demawah nomring tawang tuang nenggi hawit kuloko mawantun. Cuman toko ngadeng boten ngarso jengan digo nenggi hawit hawrat kulo mestuti jejibahan luhur. Mundi dawuh Bapa Nafif Widodo Ibu Owadini Mimabaru Agung Sinaroyo. Hambuka wiwarane saka manganing wicara dwaraning kandha jejer kinarya pambiworo kineng. Mratisaken gahurut raroncening titilasitane ngadicara paharigyan. Wisudan tali dharma dauping binangan tin hangginyo. Uri kalenggan rahina mriki netepi sapirangan darbaning asepuh. Maharga suto miwoho siwi kenyo sibinipun kang sesilih kusumaning ayu diah ayu roro neni budi purwaningsih kang jiratu krama kang sanga bagus dia puro tampu kang gembal manunggal montor bismo paharigan kodirakan manunggalakan migatos meminto sih nugrading Gusti. Mugi lasitane ngadicara pahargyan tansah manggih rahayu ing kasuwanan sesarengan dikanca. Kadang-kadang pametri budaya Jawi campur sari yati laras. Puru tamu kula dhereken samya hase santi, santi mulya. Thank you.
duyun duyun kawula duyun. Kandili nambaran sinugroho sih winasaning Gusti Kang Murbeng Dumadi. Sumangga dhuwur kedherekan samyong ngaturaken manungku pujo puji hastawa. Kang satemah babar daya pangaribawa kacihna. Urihi kan-kanahina mriki panjenengan sedaya miwah kula. Pun kemanakan kemal manunggal nyawi jiwang terwismo pahari ganti nenggo popo tafif widodo memang harbo tansa manggih rahayu ing suwono wilujeng dir boyo nirwi koro kalising peringgo bayaring margo buru tamu kagung putri sidu bing bagur matan lambun toho pantas sidu darsono. Menapa ta mengga urut ora sening titilasi taneng adi joro kampus rinaci rinakit mimah dinumpaka ligi dinar buka swaning geng putra binaten putri kambijil saking sasana panti busana yetepas swangi kak iring tumuju mring panggadira sasana dinenggo ya dampar rinenggo prabdi ungyani kanthi jenengah anggono rarasan nyerantu gegatilaning nolo. Doyodoy manggih sang duto pangarsa pisan Sutresna ya cundhakaning lampah. Hanggandhik sang binagesti angka iring pisan Sutresna. Rawuh wonten wisma wisuda tama jumeneng wonten ing kori paharikan saperta pitanggap wacana. Ningi tanggap wacana pamalyan dung tinampen pinanten jalu dening poreng kamidiji. Prastawa kadilung tinampen dundhus raharja wis paripurna. Dulya kalajengaken tata cara adat widi widana. Sinengkerwentin paduan siwal padesan sela katon godhang rejeki dhawuh panggih kang putra pinangantin. Kapanggahaken miturut adat widi widana dundhus raharja wis paripurna. Nantos sarimbit kampanye dening Kanjeng Rama tumibu tumuju mring panggarira sana rinengga ya dampari nenggo. Nedya pitata cara adat widi widana grobongan jangkep. Adur pambagya harja jangkep ing lasitaning adi cara kang rinumpaka madharing suka pahargyan prasaja. Mengku karya manem Rama babarwa sing katigaten sedya. Madaring suka pahargyan mimanggi Kang putra pinaseran bin sanawis kabayung diri mangbane sirat maja binantun jengkar saking panggaliro jumandhuk wonten sasana tepas manging asap lusuri busana wrucat busana kanarindran hangrasuk busana kasatriyan purnandi ingkating rasuk busana satriyatama nantes sarimbit kabayung dining pangbari silat mojo binantin marak mangayun ngabian doro beringat saring boro tamun yun tambeng dungo pamuji mimat dungo pangestu senggung boro tamu kagema putri sidu buhing bagur matan lampun toho pantes sidu tarsono mekantan gaurut araron sening titinasi tanengat dijor kadiru poko jasad pribadi kulai gusadikin wingking saking tuban kalioso jejer kinario pambiboro ngaturaken pambagar jawilu jeng rabu wilu jeng binarak lenggah mangayu bagyo ngantos pari penerati pahargyan mawani manggi menopoto pratondo cetobus pari penerati berisudu nantos sarim bitus ngaboyung jengkar saking palgadur kairing romot menibu. Jumeneng wonten ing kori paharigan mawiwan samlu tangga pasto miwat jawat asto nyun tambahing dhaga pasto madharaken wilujeng kundur sang yuh para tamu kang sangken kundur diwin diwin kawula diwin. Oh,
panggung kawula niki. Mugi terus saking para pepundin para pinisepuh. Lumebir saking para tamu kagung mematur sedubing pakurmatan. Bobon Tafif Widodo Ibu Wandini Mimagula Wangsa Hengginyo gelar paharigan wisudan tali dharma dauping pinanganti nimbali poro-poro panjang kuyung lasi taneng adi coro nenggi ginaryo sang juru sumbogo Ibu Edi Sartono sakrincang sakadan bingging sangking sanggar rias temantin dekorasi Isa Jaya bingging saking laladan buming giriloto ngemplak boyolali tan kantun juru gambar juru foto juru gambar melampah video syuting Isa Jaya diri konco pametri budoyo yadi laras bingging saking laladan bumi kido parang tritis ngayuk ju karto sidung kuyung godo suworo audio GMS kang bingging saking laladan wono reju kundang reju sedaya bu samok tinggati nabung rido ngayai karyo tan kantun sasmi dengeng lo tampi saking paran poro binangan dan kekalih maligi dibunku semaning ayu roro neni budi purwaningsi hanggenya mula semadono ngadi sari retubin ngadi busoro sampun paripurno ing mekaten bu setubuhi wahyanting mongsokolo biduko lansitan ngadi coro paharigyan nenggih tinarebuku sewadeng geng putra pinanten putri kang mijil saking sasana panti busono nyenggungan mugi kantor Ibu Nur miwah Ibu Rini sumangga satawis kula dereken jengkar saking sasana palenggahan tumujemring sasana panti busono ing sampluhang ngendi kusumaning ayu roro neni budi purwaningsih kengkam pratisakan Ibu Edi Sartono kinaryo juru sumbogo diriburo tamu kang gembal manunggal mentor wismo paharigyan kedelakan manunggalakan wigatos meminto senugrahading gusti mugela sitan ngadi coro paharigyan wiwit saking purwo madyo ngantos busono tansah manggyo rahayu ing kazemanan ingkang kepi agami Islam sumangga kapurwakan kanthi ngaturaken wausan basmalah bismillahirrahmanirrahim murwakani legas bekasing gati gaten sedya sewani kang putra pinanten putri kang mijil saking sasana panti busono dineswani kusumaning ayu roro neni budi purwaningsih kawis tinggal ngagem busone kang sarwaratna yen cinandra katon saking mandrawa kungas arum hangambar gandane puspawarna